Bleng. Ayo, dia tadi. Ayo, gonge. Gong, Gong iku lemah, sak larek. Gong, ayo, gong, hei. Gong, ayo. Ngidul. Ayo, gong. Ganggung ae. Dino tadi tak jegur. Ayo. Tak cek. Alah. Dino tandit. Ayo gong. Kuk. Dikar Mas Kon. Walamu sadono aku ra wedi. Ora wedi. Jembek aku. Ini. Alah, kaji ra kemat. Siapa ngelokno kancangku munggah kabeh? Aku Aku sing munggah ijen. Lah awakmu. Mana aku ta? Mana ya? Mat dunut. Jembek aku. Dudun irunge dudun. Padha. Kene le, ya. Iya. Meneh iku tanggapan preya kon. Aku grogo. Aku Grogo. Iya. Sapine meneritno ya. Iya. Mene pindah gado. Menduti. Jompong iki lho. Endi jompong iku? Melaten. Mlagi. Iya, melaten iku. Kene. Duwe akeh. Aku nang ati sawer. Durari ndok remek. Iki kekeki tak ngitung iki. Duwe arisan iki ngono. Duwe arisan. Lah ono kok gawa? Nek ilang ngidoli. Kok nggo jono ae. Mat. Asu. Ngaget-ngageti. Iki mbake pamer tangget nyawer rek. Ora ngurusi awakmu. Mangkon ngego tak gawe tak ngeledi. Tabuhi. Gandol. Kacu. Jandok tabuhi ora ngurusi awakmu. Ora ngurusi kon brip. Bendina geger terus. Wong sugih kecuwur sak jinggring kaya Pak Lurah Dono. Tuh. Dacar sugih tani tak sambil dukun. Dukun kare dukun tiban dingin nambani Yumi liwat pinggir omah ketiban genteng 200. Yujah loro moto tak suwuk motone utul. Yunem loro weteng tak suwuk wetenge amblas. Arep lanang jangan mano aku ditandak tek insamono ditiban kelajur tanpa top.
ana narinio nanya wero nek wis nyawer tak dongakno panjang umur seger waras oh gak rene kok kacu nang nyawero nyawer nyawero